Pulah-pulah kowe. Mboten jane. Pripun Bapak Mujiono? Pripun? Ajeng beksa mriki napa mboten? Lho, tenang to, Mas Mujiono ngrasa, "Ah, lho, pripun ngawas mboten." Napa njih to, Bapak? Jeneng mriki pisan niku mbok diapik-apik ning wonten lho, Bapak. Lah iya, ora apik, sip, cantik. Sakerni. Hei, Jan. Agun yeah.
Lanjut mas, lebak nih mas. Ya. Jenani kok senengnya neng buri tombok roto maju sih tik. Kan kita serasi seragamnya podo ireng-ireng ini. Ireng-ireng. Kayak seng buri jari mak ntar-ntar. Ano mintok raiso miber. Apa wih? Wulan montok marake ntar-ntar. Aku sih marahipun lho. Lah iya. Tak iki wis komplotan karo sing nyaron kae kat Mang. Nek ora karo sing ngendang kae ora pati ya kok. Iya, wis. Monggo Mas langsung lanjut ntrener Mas yo. Sio. Aku urik ya. Lah iya. Sakar bisa.